Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama di Kak Uti. Selange wis selang apa to wi? Ngene Mbah Marsam. Menjual di kembang kantor untuk apa? Hah? Usut setan pakai kue. Setan mbahmu mbok sendiri. Terus kita sopong setan yang duluan. Yo, Nani. Aja nakal. Tiba iki kok. Delok anggo kembang kantor jane nggo ngusir setan yo. Lha ya entuk caramu ngusir setan nggo kembang kantor. Kantel apa to yuk? Kembang Ngono. kantor. Cetakne rambutku. Ketok. Heeh. Ya, Lah sing ngisor ngono apa? Kaya buntut iki. potong sak pundak ngono lho. Bojo sak. Aku ya tak potong sak pundak. Senane wong aku tak pundak. Sopo sing nyeneni? Wong kae. Kon dulang ayu lho telap-telep. Rasa dolanan kuwi. Sarapan. Aku permangan aku. Ya cepet kok Turu guys wonge guys. Ojo pindah. Bubuk lho, jangan pedot apa. Wis bar mangan? Keren menir. Aku tak permangan kalang. Aku tak bilang ke turu Mangan lho, Bu. Mangan ya. Mangan. Jangan menir. Ora dong telo. Godhong bayem. Anggere timpakane dong telo ngono kuwi iki. Kenapa muni piye? Godhong telo ae sire. Ngendelne iki. Iki ya. Wong iki nek aku rene kok ngerti aku ae nyapa to lek delok. Ini. Delok petan kowe. Ndok mbok sigar sik. Coba durang mbek jangane sik. Hah? Jangan itu panas, Mak. Ya jauh lagi mateng. Agak kembali. Cuma rapat kucing ini. Lesin. Nang jabong ae lho. Sin ngelesin. Jangan menir ke atas. Jangan menir ke atas. Ya, kana ada jalanan. Jalanan. Ki bayem. Dari idong telo. Makan di dong telo. Guyi lah. Bukan gitu aja. Tri. Dan putumu.
Putumu. Panas ora? Gak. Panas. Gak. Sekane saben iki. Ora mbok wae botoke yo. Pedesen. Ora dulu pedes mak. Pedes rek ngene botoke. Yo telap tel ngono kok. Dong telo terus cah. Wong dompet kok dipakakne wong ngono lho. Jadi jeluke ke atas iki rodong telo. Ndi? Apa? Banyu. Banyu mak. Cek semedutnya. Karepmu kok. Gak iso. Iso, ra iso. Wis. Ditekno. Bisa Entekno. Oh, tak celokno marsam lho. Ora perlu. Gimana nak? Gimana nak? Aku wis wareg bar mangan, Mang. Kenapa nak? Gara ketekane iki mang aku. Ketekan apa? Ketekan apa? Iki macam-macam ning Cemek jere. ya tekane. Gak roh tekan. Cemeke gak roh tekane. Iki cempe. Iki cemeke. Iki lho wong loro iki dikira cemeke ora roh tekane jadi. Anakku. Tri. Anake Mas To. Ora ora. Saiki Ini Nana paling. Ah. Wah ngekek ae. Wis barados. eh Wis barados. Wis sugeng. aku kok Kademen. Angine kok ngene kok. Anu, gedhone banyu aku dhisik yo adus banyu banget karo Cynthia. Ora betah. Bengi bareng ya sore wi ya adus banyu banget, gedhek banyu sik. nanti lho. Melok mbae. Melok mbae. Malah balik. Melok mbae. Baik sapa kan. Tri leh. Dudulang lho. Mangan yo. Mangan. Mangan lah ya. Mangan. Mokok. Timbang utenge loro mbok njijilno ae. Wedek klareken dijijil-jijilne loro uteng. Memang bersarapan wae. Berarti betul bersarapan kok ini. Ndek mau apa bar mangan Anang? Ndek mau apa bar sarapan doe? Sapa? Doe. Mukung. Rong. Mungkin dek ini paling garing ngono kok. Gak gelem aku iki. Gak gelem rong sendok tok kok. Gak gelem iki wareg. Sendok. Aku yang ganjel gorokan. Kucingnya mau turun kene. Kucingnya siapa wi? Kucingnya siapa? Iki kucingnya siapa? Teng. Gune siapa? Mbah. Makane Kucingnya pia. Kok bagus sekali. Mbok ora roh aku. Melok Nana ya
Nggone ya. Dalam. Apa? Apa, Sin? Apa? Apa to, Sin? Kuwi kedibal Sin jenenge, Sin. Kok iki hewan apa? Iki hewan apa? Jelek gak, Wah? Anak susu manuk kan. Iki, Wah. Bunda. Endi? Lek. Iya, pian ning ngene. Mama iki sok bilang kini iki ya. Iya. Lebih sedang. Itu guys berarti sesuk. Iya paling. Nggak mungkin lah ya. Mbah milik ya selalu ngilang. Ayo ngene bari. Apa? Aku tak nganu sisan. Jahitno. Jatno. Katok. Ambek sapa? Lah Nana ge enek nok. Jajal telepon Inu. Taden ya. Ganti paketan. Podo lah. Udah mulai. Sesin, kene sesin. Kene ae. Engko rene neh wonge. Ayo mulai kok rene neh mek apa? Kilo jaring kok rene neh. Rene nek. Oke iso dik kowe. Ngarep gak iso. Tambah. Lu go ngisor Nan. Kok iso ndang? Masih dia sendoprak. Ayo yuk. Wening cah. Enggak ya? Gak pe mulai. Nyepi lek. Kok apa ini? Karek kowe. Orai. Motormu ra mbok pateni. Apa ngedusi sik berarti? Iya lah. Sin. Rene ya. Lu gak sekolah ha? Sekolah apa? Asril. Kenapa? Mau apa tuh sih? Maglib. Maglib kenapa? Rambutmu lene apane? Wi cepet toh? Cepet apa wi? Kunciran. Bapak, pakmu nendi pakmu? Heeh. Ayahmu nendi ayahmu? Ayahku tujuh. Kerja nendi kerja? Kerja nendi? Kalau nek bakul es, wis tuku apa ora? Tuku lah, ayo mundur yuk. Lho duitmu ndi? Duitku. Heeh. Adekmu sih. Mbok ngetno banyu tenan. Kok gak gelem kok. Gak gelem adus? Nang gak usah ya. Yo wis sesuk ae. Hanya Maksudnya- iki soal iki angene kok Gak ngene. anu gak bangetno banyu gak sah. Berarti langsung. Oh. Kademen apa ora? Di rumah. Masih diperiksa? Periksa urung sesuk. Bayarane kok bengi ketok. Mulai udah. Mulai nendi? Jipang tok rambutmu. Blok karete do pedot. Mulai ning Dongde. Mulai rono. Mulai ngene sapa?
Mulai ngene asri lah. Jare. Soalnya ning kene iki angin iki emang bener-bener banter banget, guys. Jadi ki awan ini kayak banyak per umum. Kono nek bengi yo kae. Wow. Malah dingin banget. Rene loh, Sin. Sin. Ini hantu loh. Pangan hantu wae kok. Delok. Dudu si Ayu. Wes sudah yuk. Wes sudah. Go. Aja apa yang melikapi. Kasur. Kasurnya anyar. Wah, ora yuk. Apa? Enggak, jadi dingin lo banyu anget mah Getuk jadi. ya. Kok dia apa nih? Getuk dia mang. Wes guys kayak Rono aduh Rono lho, njopo kono. Kecil ya. gak kuat banget. Gak apa iki gak oleh Sin. Gak oleh tuku. Aduh sih, aduh kayak bakul. Wes guys sampai mandi ya guys. Iki kepatno sik jiko sik reget nang. Ini. Lah ya kira kita kepatno sik. Waduh, orang ini orang. Aku kok. Wangkal. Gitu. Ora. Wes guys sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau mandi dulu. Ya.